Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing tepangaken nami Bu Rizka Anggi Kusumawardani, pengampu bahasa Jawa. Wonten teng video pembelajaran Ibu niki badhe njlentrehake video bab setunggal iku babagan serat Wedotama tembang pupuh pangkur. Pasinaon bab setunggal tembang pangkur. Serat Wedotama pupuh pangkur. Nggih wonten bab niki Ibu badhe njlentrehake setunggal pangerten, kalih watak, 3 patokan, sekawan makna, gangsal wos utawa isi, 6 tulodo. Kaping setunggal pangerten. Pangerten tembang pangkur iku nggambarake mangsa nalika wis kliwat umur kang wus ngungkurake babagan kadonyan. Nah niki digambarake kali wong tiyang sepuh. Nggih, saniki coba kalian mirsani wonten teng masjid sing kathah ingkang salat niku sinten? Rata-rata wong tuwa apa wong enom? Nah, pun ngertos to jawabane. Kaping kalih watak. Watak tembang pangkur iku madhep mantep banter nesu cocok kanggo ngandharake pitutur katresnan, crita kang nyata lan sapiturute. Nah niki trep ngagem ngarang tembang pangkur. Kaping 3 patokan tembang pangkur. Wonten guru wilangan menika cacahing wanda saben sapodo yaiku wonten 8, 11, 8, 7 kali 11, 8. Lajeng guru lagu niku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Swara niku yang dipendet vokal. Misal mingkar mingkuring angkara. Nah niku angkara berarti A. Lajeng guru gotra. Guru gotra niku cacahing larik saben sapodo. Nah larik lagune wonten pinten? Wonten 7. Paham nggih? Lajeng kaping sekawan makna. Pangkur saka tembung mungkur kang ateges nyingkir hawa nafsu, angkara murka kang dipikir tansah kepengin weweh marang sapodo-podo. Pangkur iku maksude buntut. Kaping gangsal wos utawa isi. Serat Wedotama niku ngajarake tuntutan moral ing babagan etika pribadi minangka pambangun karakter diri pribadi. Lajeng tuntutan moral minangka peranan saka pendidikan karakter ing babagan etika sosial. Teng mriki ngajarake manungsa niku boten pareng tumindak sekarepe dhewe, kedah wonten sopan santune. Lajeng supaya aja tumindak kaya dene tumindake wong bodho kang omongane ora karu-karuan lan ora tinemu nalar. Nah niki gambarake minangka wong bodho niku biasane omongane sombong lan omongane boten nalar. Pungkasan tuntutan moral ing babagan nembah mring Kang Maha Kuasa. Nah niki babagan kalih Gusti. Paham nggih? Cekap sementan pasinonan saking Ibu Anggi, matur nuwun.